Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita eh, kurang semangat, sing mangkat ke jam telu, sing semangat, sing jawab salam semangat, kalau tuh ni, rezeki nih lancar. Sing jawab salam semangat, kalau tuh nggak umurnya barokah sing utang utangin dang lunas sing rabi wesui durung dianugrahi putra muga-muga dang dianugrahi putra Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh malah cilik-cilik utangnya kayak Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi alfa baina qulubina fa asbahna bi ikhwana. Allahumma salli ala man ba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadinil khairil anam wa ala alihi wa asha bihil ladzi bil anjumi fid dulum amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim hadrotal porama para alim para ulama para sepuh bini sepuh para kiai para tokoh-tokoh masyarakat wono dadi para tokoh-tokoh masyarakat tawangrejo lan ingkang tansah kula hormati Panjenenganipun Bapak Camat Wonodadi ingkang inggal mugi-mugi jabatan baru di Wonodadi membawa barokah barokah damel panjenengan lan mugi-mugi barokah damel masyarakat Wonodadi. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek yang sangat luar biasa selalu hadir ketika saya ada acara di Wonodadi. Semoga Pak Kapolsek senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga saya terus membawa Wonodadi ini aman dan tentram. Beberapa waktu yang lalu saya mendengar Pak Kapolsek ini bisa menangkap, no Pak Haji Kirin, Pak Kapolsek menangkap, no maling, no no, begal, menangkap begal, semoga Wonodati ini berkah keberadaan Pak Kapolsek dan Alhamdulillah beliau itu memang berangkatnya dari Brimob. Jadi wong Wonodati sing bedik-bedik aja -bedik, macem-macem. Nek jenengan ku aneh-aneh iso dibegal atimu. Lah. Makasih Dan sudah mengamankan Wonodati. Dan saya minta tolong untuk seluruh jamaah Sabilu Toba. Jangan sampai ada yang membawa keburukan. Artinya, membawa nuansa tidak aman, nuansa tidak baik-baik saja jangan sampai semisal nih, omah duwe kebiasaan gampang jigo apa jigo apa aja digo ning majelis ngoten nggih. Dadi wong ngaji nih gen ayem, adem, wis gen tentrem kabeh. Mesakaken akan nek wis ngaji baru dibegal HP-ne, dibegal apane, dibegal atine barang iki eman-eman. Mesakne kok tidak takok wonge teko barang ini. Kisah yang takok mesti rondo wi. Lan hinggang tan sahulu hormati panjinani pun bapak dan ramil. Wono Dadi, Lani Kang Tan Sakuluh Hormati, Bapak Kepala Desa Tawangrejo atau yang mewakili, Lani Kang Tan Sakuluh Hormati, Pengurus NU Ranting Tawangrejo, baik Suryatan, Autan, Vidyatan, Ingkang Hadir, Dalupuniko, Lani Kang Tan Sakuluh Hormati, Big Boss, Sohibul Bed, juragan wifi, juragan jaringan, sing internet unlimited, panjenenganipun Bapak Muhammad Khotib, kalian Bapak Ulya, mugi-mugi Pak Ulya niki rezekinya tambah barokah, umure tambah barokah. Lan mugi-mugi berkah acara dalu punika estu estu niatin dunga akan tiang sepai makbulan indah Allah. Mugi-mugi sing diholi almarhum panjenenganipun Bapak Muhtar, kalian Ibu Robitoh mugi-mugi bunga padang. Lan mugi-mugi dipun takdir kalian Allah manggen wonten pun Allah. Amin Allahumma. Amin. Lan ingkang tansah kula hormati sahabat kaula Wonten panjenenganipun Bapak Haji Beki Ini yang sering ikut saya bahkan sampai ke Mekah Ke Kalimantan semoga mugi Pak Beki niki Pak Haji Beki niki senantiasa diberi kesehatan lahir batin Dan umur yang barokah Dan rizki yang banyak barokah dan melimpah Aminallahumma, Amin Allahumma Amin Lan ingkang tansah hormati niki wonten misanan kula warga Tawangrejo Gian panjenenganipun Gus Aat Mungkin-mungkin saat ini sehat lahir batin lan rezeki lancar. Amin Allahumma, amin. lan ingkang ingin mengucapkan terima kasih kepada masyarakat Tawang Rejo, kepada masyarakat wanita, khusus terutama Muhibin mukibin Sabilutobah, pecinta Majelis Taklim Sabilutobah mulai Cah Cili, ke-6, ke-7, ke-8, ke-10, ke-10, ke-11, ke wis mugi-mugi ingkang hadir niki wau pinaringan umur ingkang barokah, sehat lahir batin, ilmu ingkang manfaat barokah, ilmu sing nyedekne awake dhewe kabeh dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged kempal temenika majelis kanti keadaan sehat wal afiyah biqaulina alamin sholawat serta salam mboten kesupen mugi kunjuk kaula dumateng junjungan kita nabi agung nabi yuna muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat mugi-mugi kita sedaya dipun tekdir kalian Allah bikantuk syafaatipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Buatan kesupen niki wau alhamdulillah dirawu panjenenganipun DPRD panjenenganipun Bapak Andi Widodo Bapak Haji Sunarto kalian Bapak Nur Hadi DPR RI mugi-mugi dewan-dewan niki saged terus berjuang lan diridhoi Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin Alhamdulillah sakniki niku duka niki fenomena utawa niki nggih memang keadaan napa mugi-mugi pertanda sae bahkan sak bakdone korona niki luar biasa menjelang pemilu mawon niki nggih wong niku panggah diripotne disibukne karo kegiatan sing jenenge ngaji Orang yang Tawang Rejo, orang yang Samarinda, orang Ning Blitar, orang Ning Ndiyai Alhamdulillah ngaji niku saat ini, wah singk hadir ini Masya Allah Ribuan puluhan ribu bahkan ratusan ribu Mugi-mugi kebiasaan yang ada di sini istiqomah, Amin Allahumma Amin Ngemuti ini kalau di angsal info Wakdal jagungan kali Pak Haji Beki ini, Masya Allah kata rincangnya Pak Ulya ini yang diberi katakan sehingga Magetan, saking bunti di Malih enten Magetan. Medion, sampai numpak bis, Masya Allah. Ini ini hati ini orang nih, kali Gusti Allah, ini mesti awang-awangan. Wong ini ini yukon linggo, ini baan, ini ini linggo, kan ini anu. Tapi Pak Uya ini perjuangan ini luar biasa. Ini sampai ini pager ini nih ini. Jadi jamaah gini so nyawang Gus Ganteng. Lah, gila-gila. Ini cara pagre orang Ambrek, tidak nyang timbak. Jadi pancana yang tolak, totalitas juragan Wifi ini. Masa-masa di Ambrek ini, bangunnya. Masya Allah. Ini ketaraan yang jatuh, yang pagre gede ini, yang Ambrek ini. Saat ini, Bu. Bukan apa-apa, bareng. Oleh. Jadi, kalau-apa dikabari Pak Beki, Masya Allah, bagus sekali. Tidak ada yang beruang, sampai di Ambrek ini, pagre. Sekali-kali masih di Ambrek ini, mungkin beri pun Pak Ciriose mari acara mengke didek nene, masyaallah luar biasa. Gek ngembrokne enggak nggih alat karena wonge lemu, ditabrak, bleng. Anjen nah, Pak Ulya roso tenan. Dadi ya wis wonge bleng Is luar biasa wong. salah satu juragan sing berbobot nggih to. Masyaallah. Tapi jenengan sedoyo enek sing kok magetan, enek sing kok Mediun, lamongan dan sebagainya aduh-aduh mboten rugi, Bu. Dukun iki wau ngajine mboh kok penak po ora, selawatane iki cacah iki pas penak po Tapi kok niati jenengan saya. daripada ning omah iki mang maksiat. Daripada ngko ning omah rasa-rasan, daripada ngko ning omah ngitungi bandane tanggane. Tukang ngitungi bandane tanggane wong teko. Ha. Nah. Daripada ngono ning omah Maido. Daripada ngono ning omah ngamuk. Nek ra ngono no sukarepe dhewe. Bojone ora salah apa-apa diuring-uring. Sing tukang nguring-uring bojone wonge teko. Biasanya kudung coklat ya Nah. Uh -uh. Tapi sing paling nemen lorek-lorek biru iki lho. Lah, malah keplok-keplok. Krone yo tenananan. Eh, daripada ning omah kok nguring-uring bojone, bojone ra ngerti apa diuring-uringe. Eh, Nek ra ngono anake ra nyawet suweni so, barang. Wong nyuweni anake wonge teko. Ha, nah, daripada ning omah maneh ni wong tuane bocah oh, cilik-cilik engko daripada bengok bengak bengok orang genah. Lah iya luwe apik yo mangkat ngaji ngaten iki. Daripada ning omah iki engko barno terus maksiat nglakoni apa perkara sing ora sae. di pelangkung saya ngerti niki. Sejalan kalian dahi pun kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Anin Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam man min dulil maksiyah ila izi to'ah. enek wong, buhwi wong magetan, wong lamongan wong ngendimang, Mediun, lumajang. Semisal daripada jenengan di rumah kaya sing tak sebut-sebut niku mang, Lakoni maksiat-maksiat termasuk getak ibu jumu sampai bujumu kudu stroke ringan gue lah yo daripada jenengan ngamuk-ngamuk baru maksiat dan sebagainya maksiat wes ora perlu disebut nih gitu jenengan niku wow ninggal nih kemaksiatan nih jenengan niku wow akhirnya jamin dan numpak bis isu Jam dan songo ah akhirnya jam songo iki mang numpak bis ilah izitoh ah menuju ketaatan kepada Allah wes kita niatin gue ngaji iki ning Pak Ulia iki wis ngo, aku ngaji ning kono wis linggone aspalan ya ora apa-apa, linggone ndhiye ya ngaji. Syukur-syukur gene ngarep dhewe wis mangkat. Ha, nah, senajan tekane rodok keri manggening ngarep. Wonge teko. Nah, sing ngendih gene kancane wonge teko. Lah, ora melok ngecerita ngendih gene wonge teko. Ha, sing ngeceri ketisuk ke jam 0 jam 04 di kancane ya teko. Ah, sing tukang ngendhi biyane kudung iju biyane. Lah. Kendang dicopot udunge. Lah. Alhamdulillah. Lah kok enek uang daripada ning omah iki mang maksiat. Wis mbuh maksiate wis barang kalir. Mulane no, kula sak niki suweneng. Kadang kan kula sak durunge ngaji ngoten kapan ngungsi me Pak Begi. Kula wani crita karena ning omahe nek sing jaga. Dadi arep kok kepung ya mungkin mlebu ning omah. Iya to? Lah kula niku perjalanan kadang ning Tawangrejo ning Kalomayan iki enek wong nobar. Nobar ndelok pengajian kula Selasa niku lho Bu. Magetan enek ora wi? Nobar, kadang nobar. Lah wis ngono kuwi. Seneng kadang sing nobar ya cah nom-nom, kadang ya wis bocah kepeksa-kepeksa kuwi, katokan ndek karo ngopi. Kadang enek sing nglownyit karo ngeslot barang. Sapa ngerti untuk baru kae guse entuk jackpot. Iku wecah kentir iki. Kadang enek sing rodok nowomen ngono, nobar ngaji harus ngemal togel. Wonge teko. Ha, ah, biyane swar pelem ngono lho biyane wonge. Ha, <laughs> ah, wis ngono kuwi karo katok andhek, karo kaosan aku omong apa ngeneki awake ngono peh gapelek ngeneki aku iki <laughs> Sekarang misuh-misuh dewi ngono kuwi. dalam ha ning mburi ne Pak Baiki enek sing kuburan, kuburan apa namine? Sabuk Alu. Ha ning Sabuk Alu ning kuburan lho, dadi sing ngaji karo aku kuwi wong alam gaib barang. Delok mayit urip, delok ya kuwi lho. Masyaallah luar biasa. Teng mburi iki enek kuburan to mriko. Ya malam Selasa ya nobar. Lah niku sae-sae mawon. Daripada demit-demit wirasan-rasan, arep demit, -demit, wirasan demit liyane, ya luwe apik kuwi mangaji. enek uang ninggal kemaksiatan Allah ah. salah satu mahmudah. Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan terhadap hamba tersebut akan mentransfer kebaikan terhadap hamba tersebut salah satu mahmudah. Salah salah satu mahmudah. Tiga sifat mahmudah, tiga sifat terpuji. cara wong kui mang biasane kok akhlak-akhlake ora tepak, sifat sifatnya ora tepak. Lah niki bakal ditepak nih karo Gusti Allah. Krana nyapa, ya kui mang wong wimang berusaha ninggalne kemaksiatan, mari melayu menuju keta ketaatan. Biyen ra seneng ngaji, saiki jajal awale kepeksa krana sungkan karo kancane, engko nek ngaji ra entuk kanca. Biar awalnya orang ngaji, jajal penasaran. Ini ikdam kok panggah muncul neng tiktok. I. Semenjak asok wifi neng Pak Ulya. Malah akhirnya gampang internetan. Tuwek barang malah duit tiktok. Kadang malah duit WA. Ini orang-orang senajan baru no gay story tulisannya keliru kabeh. Kadang kedemenan di story, story kok mesin jahit. Apa-apa di upload. Ya toh, umba umbah-umbah di upload. Mekokok di upload. Nyapu di upload. Sampai kadang kenemen aurat ya di-upload, rambut di-gramason di-upload, irungnya di-biangirin di-upload, untungnya di, di upload apa-apa biar -apa di-upload. Kalau ada orang baru saya mulai ngaji, karena penasaran saya ngaji, baru saya semangat istiqomah ngaji. kale Gusti Allah atohullah taala salah sifat pati mahmuda. Wong bakal entuk telu sifat sing mahmuda. Ya, telung sifat mahmuda iki langsung ka Gusti Allah. Sing pertama napa? Aunaullah taala min ghairi malin. Gusti Allah bakal ngekei wong kuwi mang rasa sugih. Sing sipate min ghairi malin, tapi uduk bondo. Sipate sugih tapi uduk bon bondo. Lho tapi kula niku pengin kula sugih kaya Pak Jipe iki, eh. mobilnya akeh, pengin kulo suki kaya Pak Ulya, karyawannya akeh, jaringannya akeh, lu, akhlak sifat sing pertama niki luar biasa, alhamdulillah ta'ala alamin malin malam niki luar biasa, suge tapi udah bondo, artosi pun nopo ketentraman ha, hati, kulo niku tuh di konco, dia nih Cerita kali kulo, kulo gus Riyin. beberapa hari niki tenggriya kula nate tenggriya kula nderek ngaji kula teng mriki kok ayem nek tenggriya kula klemah-lemah ning apa ngarep gebyog nika sing biyane ngaji niku lho Pak jenengan kok di menteng mriki padahal niku karpete kadang gatel wong kadang nek wayah ngumbah ki lali wayah ngumbahne ning endi sumber kandangan iki lali lagi iki kok maramara jenengan lema-leman ning kene apa ra gatel wong ning omah penak wah gusti kula niku ndriyen nom-noman kula poh kula niku golek seneng golek pengin tentrem mati niku lho. Kadang mumet mikir bisnis, mikir nopo, wah kula niku acara. Acarané kadang ning Surabaya di ndi ngono. Wah entek kula niku 50 juta, 70 juta, 100 juta. Tapi nek ning pondok lemah-lemah ning arep gebyong iki jerene ayem, pole lak jerene. Masak to Pak ayem, loh, tersiksa Pak kon ngaji karo wong-wong tak guyoni ngono. Lho nggih Gus kula niku Malah kadang ini melek Gus kula tak salat teng Sor Singon. Lho, lha nyapa to, Pak? Salat yo ning masjid kono, sekali-kali Gus milik jama jamaah-jamaah teng video-video niku lho kok enek sing salat ning Sor Singon barang ngoten niku. Masyaallah, lha nyapa wong salatmu salat sepi niku ora jam ngaji teng griya kula. Jerene ayem. Kula riyin golek ayem ngene iki wangel, Gus. Yo entek duwe akeh, entek biaya akeh. Lah sak niki lho mek linggo ngene iki lho, kula kadang iki lho jenengan ngaji kula ya ora mudeng. Dadi aku ngaji ya, omong ampek ngeden-ngeden lho, wonge ya mek ngrungokne tok, ora mudeng. Kon ceritane ora iso, kaya margana eh ngono kuwi. gak iso, tapi rasane ayem tentrem, nyaman ngono. Nggih, padahal biyen golek seneng ngono dadak wirawi lirana, wirawi lirana wira, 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 wira. mumet ning ndi ning kono ning kono ning kono cethuk wong. Tibakno kula Kadang baru kuwi isuk wis mumet nah. Bojo sing ngumprengi, engko anak moro di sekolah nih, angeli pesan. Moro-moro engko enek cobaan iki, cobaan iki. Mumet kula. Lah teng mereka kok iso ayem ngeten niki. Lah kuwi lho. Krono jenengan niki wau wow, nekat ninggal ning kemaksiatane panjenengan, mari kuwi mlayu menuju ketaatan ning Gusti Allah. Sifat sing pertama sing bakal diwene ning panjenengan saka Gusti Allah napa? Allahu Ta'ala min ghairi malin. Allah akan memberikan terhadap diri panjenengan ketentraman. Gusti Allah niku bakal ngakei panjenengan kesugihan yang jero ne atine panjenengan sing sifate udu bon bondo. Artosipun napa? ati sing ayam. Ten, sing ayem. Wong kula niku muni ngene iki ya ngrasakne. Kula niku kwerep mangkat ngaji ono undangan meh. Kadang sampai kula saya bayarane arejibor, sapa iki sing iso batalne cangoni sak juta. Wah, mboten wantun, Gus, ngono. Wah, awakku kowe kesel. Jajal sesuk apa kok batalne? Mboten wantun, Gus, mboten saged, Gus. Mboten wantun tenan. Nah, tapi kadang budal arep terpaksa, karo rada mlecur, rada aras-arasen, urung kok dihetet-hetet mak-mak rondo-rondo iki nek kan kaya sahwat apa piye gumun lah ojaran. Lho aku iki Neng. Ini lo, meja tulingi lo, wong tak miri sarungnya harap melorot, toh. Gawiyu aku, tato sampai kesampluk latuh-latuh barang kok. Huk, ngono, tapi malah seneng wong tato. Damari kuih, akhirnya kulau ini kuih, ya Allah, mangi lah aku ini rojok ngeraito. Barang wes linggo ini, damparnya itu ini, enggak ngerti, moro-moro kaya ayem, tentrem. Wah, wow, udah rutinan malam selosok, ulai awalnya ngantuk-tuk, dan ngantuk orang dinoy, raiso turu, kok. meglipang glipeng glipang glipeng ngaji wis kaya awang awang-awangen awali kaya ora tek ikhlas dadi yo sekelas kaya kula yo biasa meksa lho bagi saya kebaikan itu tidak ada sing kudu ngenteni ikhlas iki mboten enten yo kesuwen kadang kala yo kudu dipeksa sedekah yo awale kudu dipeksa ngaji awale yo kudu dipeksa salat niku lho awale yo kudu dipeksa mulane cilik-cilik rata-rata dadak njaluk ngenteni dijiwit digepuk diopo Apalan leres nggon mboten. ngapalan, ngaji jawan biyen iku lho. Jane jenengan pinter tapi ngenteni kok karo gurune digepuk, ngenteni kok karo gurune dikapakne. Bocah salat sakniki kan ya kadang. Ngenteni jurang sing bocah ora dikongkon maramara unuk-unuk salat. Eneke wong nyolati. Ngono kuwi. Monggo titik akeh kesaenan-kesaenan niku kudu dipeksokne ku biasa, awal koyo rasa arasen barang ning ngarep dampar ngene iki lho. Wis omong iki lho maromara makpleng Ternyata panjenengan niku dawuh Kanjeng Nabi, info ka pusat wis jelas. Wong niku nek gelem ninggalne kemaksiatan, mbok kaya demen ngopi, rasane-rasane ya demen. Wong kadang pena. ya penak kok. Wong panjeneng mangan daginge dulure Lah iya kan yo wareg. Nek kaya jenengan ngrasani kula ngono yo daging beracun. Ngrasani gurune kok. Melakno rasan rasane ketarane nek jenengan ra wareg rasane rasane ae. Melakno rasane-rasane betah, ibaraté kaya mangan Mas Lae. Nggih mboten? Heeh, monga aku ngono yo kadang. Wah iya cocok, ngene-ngene-ngene. Wes cocok wae cakono. tapi nih terus terusan nih gimbo tentu saya lah akhirnya ngaji nih teniki rasa rasa nih ditinggal nih ngaji wah sifat mahmudah itu transfer di ya Allah hati kau ayam mana rasa nih wayah gini gini koyo koyo rabu tuh apa-apa. Hop tenang tenan masa Allah lah niki salah satu sifat sing mahmudah. sifat sing terpu terpuji nih kena wong uang jenengi mahmudah pura lagi enten uangnya teko uang sing teko mahmudi di bano lah Dadi niku sifat sing pertama. Mulakno kaya emak-emak ketarane kok kudu ngamuk kudu kurang syukur eh wis duwe kalung, kalunge kurang. Duwe gelang, gelange kok kurang padahal gelange nek dienggis lekek eh, lho, le. mek bliket kabeh Kalunge kadang rong kilo sampai gulune mbaluh. Tapi kok kudu nesu ay. kudu ngamuk, eh jajal. Ngamukmu tinggalan mlayu wonten Gusti. Allah Melayu atau at ning gusti Allah Engkau nek marikwi diduk nih sifat sing mahmudah. nah, Sesuk kena ngong gialat taro wong lanang-lanang kuwi Keterain bujul kas ngamuk no stop wudhu salat Nah ngono wong lanang keterain kas ngamuk no stop wudhu salat Apa tak salati lah ngono beres Wingko nek rasi Su, nesu Karena atine tentrem atine a ayam Kau jenengan saat ini dalun ini ayam murah Ayo, lali murah rutangi, lali ora rebujune, lali yo oh, banyak dia nganyel neo, terus ngono garangan wati anak boy so imah, maka <gulis> kucing ganteng yo ganteng yo wes, bujuk kui tak pikir pikir tau ngelam aku ganteng ngawe gengsi ya, malah kelingan aku ah, moro moro, dia sing ngelam sing ngelam ini sing, sing, sing tawek tawek gitu lemu lemu eram ya, akan berkati. Sing nomor loro sifat sing mamudak napa? Wa ayyadahum min jundin. Gagah tenan iki. Allah akan menguatkan hatine panjenengan tanpa bantuan bala tentara. Dadi jenengan iki malah kuat. Oh iki kan sembeng hujatan iki. dewan-dewan ngene -dewan gampang kenek kena penghujatan terkadang. kadang. Mulakno iki aja melok-melok ngujat-ujat. Kayak Wau kedugenan bojone Capres. Wujune capres salah sebut niku dikira kampanye aku. Ki padahal mek pengin teko. Mek pengin teko ngoni wis. Wah, ternyata Gus kampanye terus Gus Sidam. Lha opo enek wong arep sowani terus takon Murtal Pak Ulya ngono. No? ngedang-ngedangi wong gede-gede sak Pak Ulya enek 5 ngono. Wong pengin kan ya biyene. Wong yo pangestu tugas Said ya dido ngak. Dungakne wis berarti politik. Berarti Gusti nomor iki padahal aku ora ngurus presiden e penting prinsipku ng ngaji, penting masyarakat iki ayem tentrem. Lah niku prinsip kula. kula presiden Sopo. bagi kula niku takdir terbaik yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semisal so, sing dadi kok cocok karo ning atiku, kula ya wis ora mikir. Moten iki mikir manut takdire Gusti. Gusti Allah. Lah wong nek gelem layu ning ketaatan wa ayyadahu min ghairi jundin. Susah masalah ya akeh ya Allah Gus, ujian kula kok koyo ngeten. Melayu taat ning Gusti Allah. Totonan ngibadahi panjenengan, nyedheko ning Gusti Allah, jenengan bakal dikuatne tanpa bantuan bala tentara. Artinya apa? Dekengane pusat Wong iki nyapo to kok tua tak men. Wong iki kok baik-baik saja iki nyapo padahal banyak orang memprediksi hidupnya seperti ini. Banyak orang menjatuhkan hidupnya seperti ini. Nyapo to iki kok gagah men wong tawang rejo kae. Ternyata wong kuwi mang ra Penting waya ngibadah ngibadah. Waya sedekah sodako, sodako. Waya nyambut gawe nyambut gawe. Waya rutinan yasinan rutinan yasinan. Waya selawatan koyo ibu-ibu tawang rejo tampil ora iki mang. Nyapa dengarin dengar, rata tampil? Apik lho padahal. Walimah. Wah, gantos arimek, wis selawatan. Kene neh. Wah. Wong Wo nom-noman ganti nom-noman kae tuwek-tuwekan. Hah? Eh? Wobloke Mas Jaris. Oh, nggih, alhamdulillah. Wis akeh yo. Dadi gak ora lengkap yo. Grup nom yo enak, tuwek yo enak. Mbah-mbah enak ora ke grup ne ronda-ronda ngono lho. Nah. Lah kuwi engko Pak Ulya. Lah mulakno jenengan mesti dikuatne karo Gusti Allah. Mulakno kiai-kiai niku arep diserang wong kaya apa? Kuat. Wes penting tugase wis ngaji, ngopeni pondok, wae ngibadah-ngibadah. Wis ora gentar dipfitnah apa dipfitnah apa, wis oke, okay. tawenang ae. Wa ayyahum min wiridun. mesti dikuat nih karo gusti Allah untuk dekengan pusat. Sing nomor telu, uang nek gelem ninggal nih kemaksiatan melayu menuju ketaatan kepada Allah istiqomah to ada gusti Allah wa azzahumin gairi asyiratin orang tersebut akan dimuliakan oleh Allah tanpa membutuhkan bantuan orang lain. Jadi wong kuwi biyen kaya wong biasa, sampah masyarakat ning Tawang Rejo uduk sapa bahkan banyak yang menghina. Biyen ning Wono iki banyak yang menganggap masa depannya suram. Tapi ternyata karena dia terus istiqomah, gak peduli omongan orang, dhek panggah konsisten melakukan ning dalane Gusti Allah. derek dawuhe guru-gurune wis wayahe ngene-ngene tugas-tugase nopo. Dia dianggap rendah, dianggap hina, Bahkan Yusuf enek sing ngajeni, tapi tiba-tiba nek Gusti Allah wis ngersakne ida aroda syai'an ayyaku lalah hukun fayaku nalikane Gusti Allah nih orang enek sing ora mungkin. Ketarane wong-wong ra bantu, tapi nek Gusti Allah mak bantu, Masya Allah dia akan dimuliakan oleh al Allah. Allah, lah wong sedoyo sing hadir niki adalah orang-orang yang menuju ketaatan kepada Allah. Kejam telu teko, kejam loro teko, Oke jam papa teko, bar maghrib teko. Perjuangan kata, enek sing yo kelangan duit, Ngebiaya biaya beng, bensin. Kadang enek sing kelangan sandal barang, dijoli kancane, kancane dilalah budal gede matu mulai go karfil. teko. Kadang sing direwangi antri ket sore radu, saiki lekek ngelek-ngelek, ambune kecing, yo diambu kabeh. Ngono diambu. Kadang nek wedaan ket Nek wedaan ket beduk, saiki skin care seluntur kabeh. Akhire selfie dadak golek aplikasi ngedit rai. Ya iya so. nah, ta? perjuangan ini jenengan ngoten niku kok niki panjen menuju ketaatan. Jenengan insya Allah akan mendapatkan tiga sifat yang mahmudah itu tadi. Insya Allah uribe barokah, umure baro barokah. Amin Allahumma amin. Nggo, sak niki selawatan kali Mas Warid kunci lawang swarga bareng-bareng nggih.

sing wegah tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang ngaji niki wau ragat pinten jenengan mak ragat pinten heeh uh -uh. mlebu mriki napa bayar mlebu karaokean piro satus lato lato-latone karo mbak-mbake satus titik si ya Tapi ngaji sanggung satu biuh, tuku plastik wis kenek lima ngehu paling plastik ye. Kripek wengkoh biuh, kripek patang pulau hewu biuh, jadinya lemu-lemu kaya emak-emak Tuku jagung entek rong pulau, makcik gitu, tuku jagung entek rong pulau hewu Bisa kemeleleh taruh kancane, tawa-tawa, sanggung satu rumpian-rumpian Ngelepuneng mejet bayar nama no, buatan, ya Ha ah biya nek dre nek dadadada wis ya terusno wong ya ra bendino roh apa, -apa heeh Indonesia ya ngono kuwi ya nek dalan tole ya di nggih cakrok jembatan ngujang duwai lho didelok ora kok diliwati delok cene Indonesia luar biasa alhamdulillah dalu punika Pak Ulyan iki ngekholi tiang sepahipun Niki luar biasa. Di tengah kesuksesannya Pak Ulya dengan keluarganya tidak melupakan jasa-jasa orang tuanya. Keranten punopo salah satu investasi nih wong tua niku wau. Piye carane nalikane wis renek niki wau duwe aset sing luar biasa. Lah aset sing luar biasa nopo investasi akhirat wong tua niku Dua anak sing soleh so liha. Salah satu kriteria nih wong sing soleh so liha niku pripun? sen istiqomah ndungakne wong tu wong tuane. Gek ngeten iki tansaya suwi niki tan langka. Krona kadang seorang anak niki ketika tambah sukses niki kadang malah tambah lali karo wong tuane. Kadang rumangsa so pinter, rumangsa so berjasa, rumangsa so paling iso, rumangsa so ngunggahne derajate wong tuane. Lah niki kadang seperti itu. Padahal kudune arep kowe sukses, arep we sukses untuk mendoakan untuk berbakti kepada orang tua kita niki ora kenal bahkan sukses ora sukses niku wajib mulakno dawuhipun Kanjeng Nabi idamata ibnu adama in koto amaluhu illa min salas nalikane anak Adam niku wau ninggal wis entuk WA wi ko Israil jaluki Sherlock terus dijemput nggih Grab ya ora Grab dijemput langsung ya toh lah niki amalnya sudah terputus seluruh amalnya sudah terputus. ala ispo enak ngomong nyapo-nyapo ya iso. so. Nah, mati nyantuni bucah yatim ya malah ngedeni ya bera. Wong mati roan melok ngecar ngecor pondok ya malah ngedeni gitu. Lalu nah, mati baru melok ngaji ya repot gitu mbetan. Lah milo. Pie cara nih wong mati nikwau. wau? Gini so terus nyambung amali bripo. Nek seluruh amalnya terputus. ila min salas kejoba telung perkara sing pertama sedekah tin jariatin, sedekah sing bangsa jariyah tahu nyengkuyung madrasah nyengkuyung pondok nyengkuyung masjid nyengkuyung apa ya wis ngene-ngene iki pokoke ning kegiatan apa-apa panti asuhan apa-apa la kowe Pak Ulya iki wis celengan teng Rio kula alhamdulillah taun dipasang ni wifi jek aktif ora kayak wifine la iya kok sanuke e, mek arep ngundang aku baru digejelekne neh Ah, jane <sirkan> kok keluar-keluar. Tapi aktif ya. Sapa iki? Sing ngurusi WiFi, eh? Ora okay. enak. Nggih. <tuh> Mulane jane iki nek live streaming po enak to nika? Pondok. Lah niki sing masangne Pak Liyan niku. Kula riyin ngerti, Pak Liyan niku sinten kok no mater Sabar are tukub bakso. Sopo iki wong lemu iki aku ya ngono. Ki kok lemu segermen ketoke duite akeh iki aku ya ngono. Sakrire Gus, kula pasangne WiFi pareng peh bayar piten niku. Mboten bayar niku los. unlimited. Oke, okay, ready bolo aku ya ngono. Lah, nek wis sedekah jariah setiap rutinan kae. Jadi sing delok kae nek wong pira biayane, enek sing imake 200.000. Nek ra ngono mambengi enek 100.000. Lef wi. Lah kuwi kok wong-wong padha ndelok kuwi. Terus akhirnya sing ngaji mamane ra apik malah dadi api. Lah iki termasuk jariahe Saudara Pak Ulia iki. Lah kuwi sampe Pak Ulia sok wis sok wis towek sampe balik papan kono. wis absen. Lah kuwi iki panggah kekiriman ganjaran. Semisal kok so aku wis ora enek barang diterusne novel anakku kae karo anake Pak Beki barak kuwi, ya to, ngaji bareng, bose barak sing ngaji novel, ya to. Lah kuwi kok wifine jek gawe wifine Pak Ulya wi terus kekiriman ganjaran. Mulakno Pak Ulya nek wifi ki lekas ngadat ya dandan dandanono ngono ae. kas keluar, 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 ngono daripada kok Di, diambil alih sing jariah Pak Camat apa Pak Kapolsek pah repot nggo. Lah mulakno kuwi terus kekiriman gan, ganjaran. Sing nomor 2 au ilmin Ilmu sing bermanfaat. Mulakno kaya panjenengan nek marahi kancane, marahi wong, marahi anake, marahi sing apik. Nalikane kuwi kok dadi ilmu sing bermanfaat le nek cetuk wong sepuh sungkem, le nek matur sing apik. Le niku mboten sae, Le aja muni ngono kuwi. Akhire dingge pakem karo keturunane panjenengan niku dingge pakem, angel-angel apa ngrusi apa akeh-akeh istighfar, Le akeh-akeh maca selawat rejekine gen lancar, Le ndonga sik ngene, Le dawuh Bahkan kaya Pak Jibe iki dibalik kesuksesannya memegang dawuhe orang tuanya. Saya pernah Ini cerita didik. Kulau ini aku nanti biasa. Kulau ini aku nanti Rai Soturu itu curhat-curhatan dari Pak Ji Beki itu. kok bisa sukses kaya gini? Bisa Pak Ji Beki. Gini, buatan aku sering nanti susah, ngayat-ngayat, ngayat-ngayat, ngayat-ngayat. belajar bisnis ke alit, ngayat-ngayat, ngayat nyepengi, Bapak. Kulau ini aku ada daun ini. Kulau dimodali pertama, iki nih. Kau iso melakukannya, itu bisa sukses. Iki yo kowe berarti ngati-ngati nek kowe sukses yo krana kelakuanmu dhewe. Akhire kula berusaha piye carane tinggalane Bapak modal nek modalipun Bapak sing mboten patek kathah dibanding usaha kula sak mangkin. Niki kula cekel tenan upakem, pakem-pakem pituture Bapak we karo wong sing dicekel ngene iki kepercayaan dan sebagainya. Lah, sak niki kok dicakne dalem usahane Pak Jipe iki, terus kikiriman ganjaran. agere malih dadi barokahe Pak Jipeki ngene iki nek sodyako iso malih sak kecamatan, kadang rong kecamatan, kadang anu terus baru dadi barokahe Pak Uwiya ini iki ya termotivasi sampai wau korsi dhek termotivasi nerone Pak Beki terus akhire Pak Beki ngene pengajian kene ya pisan, la wis akhire motivasi wong kathah. ketika ilmu niku terus digunakne dadi patem wong sing sak wisi aik diwi, aik diwi serenek, wis ninggal, niki terus kekiriman gan, ganjaran. Tapi nih jenengan kok marah elek. Yus wali e, mulakno dari kanjeng nabi, man sana sunatan hasanatan, falahu ajru wa wajru man amila biha. Sopo wong sing aja-aja api, perkara api. Ketika seseorang yang diajak itu terus istiqomah melakukan kebaikan, kamu yang mengajak akan terus kekiriman paha, pahala man sana sunatan sayiatan falahu ajur wa wajur man amila biha nek jenengan kok ajak-ajak perkara elek sing kok ajaki terus nglakoni keelekan jenengan ya terus kekiriman ganjaran du dosa bocah ra ngerti apa-apa malah diwarai yo kene hibah akbar yo kene rujakan karo ngitungi bondone kae wis akhire suudon tok kae piye ya kok iso ngene ya kae kae metenge pirang wulan kae Kaya baru kaya anak iso apa, kaya nyambut gini apa, doyule pira, iya. Sepanggah kau abseni ya, urepmu lempah, keblekan bondone tanggamu. Languatan iku, ini lah, lagi, sepanggah hafal wangnya teka. Ya, orang penak aku is ngerti nek teko juga teka ini. Orang apa-apa, iya. Kau itu orang ngerasak Cilik. Hmm. Orang mikir apa-apa, enaknya dari Cah Cilik lah, mikir apa-apa. kanjengane piye mikir utange kemeng. Mulakno refinancing ya ngaji ngene ya toh. Wis refinancing ngaji ngene iki. Hooh. Kowe tenan ora mikir apa-apa tenan lho. Oh, tugasmu ya mek dolan yo sangu, dolaneh yo sangu, ngono kuwi deloken 10 tahun kas kemeng kowe nggo. Ora werca sing teka kae. Eh. <laughs> oh oke okay, jerene. Nggih, siap rapopo le. Lah mulakno niku maraine marai A Apik. Sing nomor telu nopo. Ya ini sing nomor telu. Kejadian-kejadian. Koyok ngekhollingnya itu ini. Sing ganjarannya terus milih. Awal sholihin. Yan ulah. Anak sing soleh. Sing gelem. Tuh Wong tua. Wong tuane nih. Wayai pendaan-pendaan. Wayai khol. Ketara kok rejeki Pak Ulia. Yowai sakeh. Yowai Pak Ulia. Ini mah nih ngekholling wong tua. Ini baru ecek-ecek mah. Ini bagiku loh. Ini bagi ini sehari. Atau radusoh. bagiku mah dosa Iye kudune yus ngeneki Pak Ulya, wibine -wi gedi akeh ko yong ngeneki, rejeki akeh ngekoli wong tuane ecek-ecek, ngundang mek gur karyawane tok, pitulas, eh opo, marai bangkrut malan. Kudune yong ngeneki, ngekoli wong tuane, geden kaya tenegi, lo kuloniku ngerasak nih Dewi kok titen ni pura jama AST ini tambah akeh, marai ngekoli mbah lo kek, aru abahku poso kek lo, blodak kek. tenanan ndungakne wong tuwa yo ora gamen-gemen. Mulane dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suatu ketika Kanjeng Nabi niku dawuh. Dawuh. Dadi jenengan niku tak kaya resep. Jenengan kadang ngenten to, Gus kula niku biyen nuakal, urung kober nukokne mobil wong tua kula. Kula biyen niku nuakal, urung kober mulyakne wong tuwa kula. Wong tuwa kula pengin kudung lho nukokne ra iso. Wong tuwa kula pengin motor lho, kula nukokne motor ra iso. Penggen kula namung nyoba. niki nek negus kesalahan niki nek ngunggahne derajate wong tuwa pripun gek sak pun ninggal pun mboten enten napa kudu kuburane dikijing nopo kudu kuburane di marmer napa kudu kuburane niki wau dikramik di granit apa dikek ijeding ning dhuwur di kuburan difasilitasi AC apa piye mboten ngoten niku lah suatu ketika kanjeng nabi niku matur kalian para sahabat turfa'u lil mayyit ba'da mautihi daru jatuhu. Mayit niki wau sakwise ninggal derajatnya iso munggah. Derajatnya seorang mayit itu bisa naik setelah meninggal. Iso munggah. Nah, ya sahabat yo bertanya-tanya. Nek kaya Pak Kapolsek, apa mau didungak ini mungkin-mungkin derajatnya munggah Pak Kapolsek. Iso jadi apa kasat apa bisa jadi kapolres, Pak Camat mungkin derajatnya munggah Pak Camat, siapa ngerti jadi wakil bupati, jadi bupati, Pak DPRD gimana, mungkin, mungkin derajatnya munggah, itu bisa jadi RI, bisa jadi apa, bisa jadi presiden, wakil presiden. Lah sahabat kerungu info ini mang terufa ulil mayat bak dah mau tih daro jatuh mayat ini mang sakwi seninggal derajatnya isomunggah langsung sahabat angklet wayakulu ayu rabi, ayu ayu sayin hadihi demi Allah pripun niku carane gusti kok iso kados ngoten niku gimana bisa demikian wong mayit wis ninggal kok iso munggah derajate apa bar malih mumbul terus mari ngono maceng lurah urip meneh apa piye apa bar malih sugih apa piye nah, Ternyata ternyata jawabanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangatlah sederhana waladuka duka Ketika orang tersebut duwe anak kok anake kuwi mang njaluk ning ngapura wong tuane. Mulakno koy jenengan ngeten iki aja kenal masalah sugeh. ora sugih, pokoke nek pengin ngunggahne derajate wong tuane panjenengan, dungakno. Undangen tangga teparomu wacana no tahlil. Jalukno ngapura ning Gusti Allah. Mulakno nyekar iki nek nemen nem tahlil ya yasin ya jalwe basa Jawa ning dhuwur kuburaning wong tuamu ya Allah Gusti njenengan ngapunten Jenengan ngapunten tiyang sepah kula niki mulakno donga-dongone kiai-iai bakdo tahlil ngoten Allahummaghfirlah nek wedok Allahummaghfirlahu nek lanang ngono to dijalukne ngapura Allahummaghfirlahu warhamhu waafi wafu anu Ini dia anak kok gelap jawab ini ngapur orang tua ini. Wah derajat ini orang jenengan munggah. Lu maksudnya munggah ini beri Ya jatuh Allah loyang garangan ngono kaya. Kadang tak omongi munggahi, munggah ini. Munggah ini dua kuburannya gos. Maksudnya munggah ini munggah ini sisi ini Allah tambah cedek. Tambah cedek. orang tua ini sampai mewaram, mulakan no uangnya ya, ini jenengan anggel-anggel sukses. Seregpon juga ini orang panjenengan, karombah-mbah ini panjenengan. Karena no, sebagian lantaran iso uripe ini panjenengan, iso tuwek gede, bahkan usaha iso toto, mesti ditiakai mangan bodoh ini pendahulu ini panjenengan. Nah, ini mulakan no dengan barokah. Sekelas kanjeng Nabi, kanjeng Nabi panutannya Ae Dewi Kabeh, kiblatnya Ae Dewi Kabeh, niki nek nuturi Sayidina Ali pripun nek wasiat dateng Sayidina Ali ya Ali tasoddaq alam mautak sedako hadiahna kanggene wong sing wis ninggal mulakne dhewe rata-rata biasaning nglumpuk duwit rejeki pira tukokne apem tukokne apa pitik ngono ta tasoddaq mautak kuwi kira barno kuwi karpe dewe tradisi adat nene no tahlilan kuwi perintahe kanjeng Nabi tak sedak alam mautak dongakne dongakne mari kuwi sedako dadi ngetokne sedakoan diundange tangga teparo engko tukang ngajate niki hajate pendak an niki hajate satusan hajatne artine sedakoan sing wae nek ning ngarepmu kabeh kuwi mang diwekne sing bisa mati diwekne sing wis ning ninggal. Lah nek wis ngoten niku, nek diadiane ngoten niku napa kelanjutan dawuh Kanjeng Nabi Wa innallaha ta'ala qad wakala malaikatan yahmiluna sadaqatil ahya ilaihim. Allah Subhanahu wa taala langsung menyuruh kurir terbaik. Kurir terbaiknya Gusti Allah sinten? Nggih para malaikat. Malaikat ditimbali iki lho, ulya wong tawang rejo bengi iki ngekhali bapak ibu e. sodakoe entek sak mini sak iki hasil sodakoe lho Gus berarti panggung niki ditereni kuburan uyu tolol ganjarane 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 iki mang wis nyenenge iki wis nekane dam kae rondo-rondo bungah kae perawan prawan bunga kae iya mah da da dae bungah kabeh kae nekane idam nekane hadroh pusat gek mangane margono ya lumayan akeh la wis Iki entek Pak Ulya ya akeh. Ganjarane kuwi bunga bungahne panjenengan iki wau, iki diterne sing dikholi, diterne ning wong tuane Pak Ulya. Sing ngeteni sinten malaikat untuk JNT kaya paketanmu Paket, paket bokat paket Shopee obah didik kuwi. Lah, iki sing ngeteni malaikat, karo malaikat terne. Sedaqatil so, ahya'i ilaihim. Sedaqah so, kuwi mang diterne. Mari diterne plek. Fayafrohuna biha asyadamakanu ya fit dunia. Marem me karo tiang sepai Pak Ulias yang dikholi dahulu puni kok. Marem me ngala-ngalai e, dikai Pak Beki BMB ya e loh. kliwat. wis bunga e kliwat. dadi bengi ini korono kulau mati kanjing Nabi. Aku jamin, sing dikholi poh marem kliwat bengi ini. Marem tenan. Lo mulak no, cerita niki tenanan. Cerita ini tenanan. Lo ngaji ini, dilalah. Lo kan nanti neng Mbak Soimah nih lho, Pak Ajih. Bakso Iman niku ngundang kula. Iki tenanan iki. Bakso Iman niku iya ya nggih. Mangga kok saut nggak nggak nggih mumet tau. Lah Bakso Iman tau muni jadwal teng kula. kan di WA. Lah kan ra iso mikir kula mari umroh kae leren, mari umroh karo Pak Beki kae lho. Sirku leren Lha, ning omah. Lah akhire Bakso Iman niku njok jadwalae kula ning dalan ning anu njok jadwal leres. Mari kuwi Bakso gus nggepon reseper wis dibalesine ngene aku pasrah bor-bor panggah roka kae jadwal. Akhire kula imboh piye apa ya berkah dungane apa kek ikhlasane iso iman gak ngerti kula. Terus maramara muleh umroh nika sak derenge pas umroh apa ya. Aku muni are Jepur. Kek ana wis apa-apa. Lanjeran mboten sayah Gus niki Jogja tebih. Ah wis gak apa-apa. Ai -apa. Dewi yo wis penak insyaallah engko awake eh. wis engko sing jaro umroh gening ibu eh karo ning Gus Ali, Gus Ali, wes bene ae dhengko mbak sok imah. Lah mak sak durungi, seminggu sak durunge aku ngedhil ning keijatku kuwi, mbake sok imah niku lho ngimpi cetuk wong tuane. Saes muni Pak Uya, sing crita sok imah, ngimpi cetuk wong tuane ning jero ngimpi niku ibuke niku nggih bunga. Dadi koyo nggih klambi meneng guyu bunga. Lah sok imah diceritani mbake aku iki, mbuh nyapa. Lah ternyata ya kuwi mang entuk jadwal bar kuwi sing masa masyaallah ribuan mari kuwi sing dongakne nggih kathah sanget. Lah niki lho, niki pertanda bahasanya wong mati niku nek didongakne marem banget. Lah kok enek uang barno takok dongakne wong mati, dongane teko apa ora kon mati gawan ana no HP nek ra teko ge duwe aweke dhewe. Nggih to, po enak kuwi ngabari tiba ora no teko bos, nggih gitu, to Pak Nur. ngontenai, maknya, Maknyes ngono Iyo ta. Lha tenanan iki takono so iman nek ra percoyo, DM men nek kowe. Domong iki percaya yo. panjen niki dewe Kanjeng Nabi yo ngono kuwi. Fa yafrahu nabiy asadama kanu yafrahu Marmi ngalang-alayi didadekne DPR lho. Wong tuwa iki nek didongakne merenges tenan. Iki nek critane iki koyo tanggone Jibor iki enek Biyen telung buluh tauno, tang puluh tahun apa patang puluh tahun Tawek gak mulih-mulih Wong salam gini biyen jirene jibur wih loh bu jibur wih ngapusi aku pora Ayo takono jibur, jirep jibur Lah, wih nek cerita gini Jadi telung puluh apa patang puluh ngelompak sabar Wih ning Kalimantan Ning Kalimantan gak mulih-mulih Akhirnya karo wong salam diselamati Selamati toh Selamati biyane nek nyelamati wong ninggali Nek apa me ya ya bra, bener lah, sing tukang rewangi lo, tukang nindili soto wih gila Lemu-lemu Lah wis ngono lo, ngono ngaku wae ngono oh, Tukang nitili iwak soto padahal nek muni tuan rumah iki patang suwir lho ya iwake pitik. Teko realita, teko aku iki lho, karek rong suwir mesti dititel sing rewang iki. Aku wis undon langsung aku wisan. Tenanan. Barang tak inceng pawon, masak lemu-lemu koyo ngene kok wong sing rewang aku wis belas aku. Padahal baru tak tahu kok harus tuan rumah ini. Wah, pirang swir loh jatah iso itu ini. Sekawan gue, enten sing lima barang. Lah, toko aku loro aku ya ngono. Tiba-tiba jadi sing rewang ya. Weh, jangan lho, nemen tena uh -uh. Lah, tadi terus, wih, tanggung ini Rewang, eh, kayaknya apem. Krono selatau muleh, gaya orang DHP. Pak Sopo, no. dikira mati. Pendaki, ya itu. Barikwi meh disewoni wisan, sewi nek telung taun ya. Meh disewoni, lagi berarti itu kangrewangi pahami. Meh disewoni lagi re, moro-moro iwangi muleh bareng super truk Wah saat diso jeneneng jingkat tonggo-tonggo ne, loh laikin diingi kok seeng disatusih. Kok seeng dipendai loh nge Pak Ulya. Jingkat jeneneng si Barikwi, kape deredek loh kok. Bah sampean kiwis disatusih ngene-ngene mosok. Oh-oh dikira mati lah, namanya orang ngabari, lah aku ini jaga nganar supir truk kok omah ini, aku bareng, ini emang diduk ini kok kona. Wah wow, ngono, lah kok iso kaya ngono pilih mbah, ya yes, aku pilih lah aku ngabari orang omah. Aku ya bingung nih kona iso gantikan duit gini-gini, terus gini, nyambut gaya ini, terus alhamdulillah ini tautan, terus tauwek tadi. Sampai dianggap mati loh mbien kaya, wah ini ya nganyel nih keluarganya, tapi ya saya niatnya saya. Orang ngurep dianggap mati tapi ya karepnya didungak ini dikira mati teman. Lah ternyata ditakoni, "Lah Mbah, ngene perasaanmu piye? Tau krasa apa pas dislameti? Jerene payah dislameti lho, kadang ini mambu apem." Tapi orang ngerti nek pas kuwi dislameti, pokoknya aku tau. Di nih akhire dicocokne. nih, nek nylameti bulan opo biyen, nganu i bulan opo? Wei dislameti nih bulan opo dicocokne ngono lho. Paham to? Diomongi malah turu i nyapa to iki. Nah, wis mari kuwi dislameti cocokne tek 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 tek. Tibakno tek. jerene mambu apem. Iki kadang cakrok karo kancane ngopi l, ning kali mantan oh, mambu apem set ngono. Paling widongane wong-wong kuwi apa tahlil ababe -ab wong-wong rasikatan kuwi. Lah, <guluh> mareme ngala-ngalai urip ning dun, dunyo, terima trimakno marem tok. Almarhum-almarhum sing didongakne niki ni wau sing diholi sing dipendhaki niki wau wayaku luna Allahumma wfir liman nawara kubrona wa basyiru bil jannah kama basaruna biha donga saking mareme dongakne dadi Pak Uliya dongakne wong tuane genti didongakne karo wong tuane Allahumma afir liman nawara ya Allah Gusti njenengan ngapura tiang tiyang sing sampun dugi ning omah anak kula sing dongakne niku dadi koyo njenengan dalu niki di, didongakne njok ngapura gek mati malah mandi lho Bu nih ini mati malah mandi. Lu kok sakit Gus? Lera maksiat sihat kok Lain jenis tunggu sampe berapa-berapa ketes-ketes. Wong sesu igelut nih harta tanggamu. Ya pera. Dan ini wong mati serako bermaksiat. Weh tumon mayit karaoke. Weh tumon mayit kletek no no. pocongan no. Eh tumon. Terus mayit ngebrek. Eh. Kalau mayat sing sisi kono cangkeman tau tumon. eh? Mayat terus ngadek terus nyapo no tuman jenan. Mayat eh. oh, oh, cakro, weh sih kira kena hukum lagi. Mencaci cilik ya Lah iyo mayat itu, tunggu dia mati malah mandi. tunggu dia mati. Orang tahu maksiat belas sok menggali mek turu kuwi ya. Karo ngenteni terus ngonek ketaran ini dunia kagak maksiat jadi ganden malaikat, Renyek, utuh neh, terus ngonek dia, tapi brak-brak ngono kuwi. Lah melaknok untuk menghambat iyo niku, dunga no tenan. lah. mari gue nih masih dunga nih. Kau nong balas dunga edw. Allahumma fiir lima nawarokobro nawa basirubil jannah. Kama basarona biha. Mulak no kadang. Mari nyelamati wong tuane. Enggak rasa no bau ya. Pelong opora, lego opora. Krono apa sih ahli dusan ini jangan luntur. Jangan ya, dusan ini yowake masih ini. Lora aku ki yowake. Ojo tersiksa ngono. Aku dewi ki yowake. Mulak nurut no nurut uang. Mari pendaan. Mari ngahli ngono. Kau yang mak pelong Wentengno awake. Padahal wayah wayah rewangi kaya kengser-kengseroya to. Kaya boyoken-boyokeno wis ngono kaya mutung tukaran karo sing blonjo tukaran karo bapake iya to. Wis ngene-ngene ngene wis tukaran. E. Mari nyelametim mesti kaya plong lega. Dusamu iki hancur didaungakne karo sing mati. Allahummafir liman nawar kabarana wa basir jannah. Terus ya Allah Gusti njenengan ngapunten jan ngapunten tiyang-tiyang sing dungakne kula terus njenengan bungahne wong-wong kuwi mang kangge surgane panjenengan muga-muga sedaya ingkang hadir niki ahli surga amin Allahumma amin Allahumma sol salim, Sal -sal -salim.

Ritajik babakan tungak ini orang tua, iso munggah ini derajatnya orang tua, terus iso munggah derajatmu Dewi mudiwi. Ini oh, orang tua diurip ya, cuma lah kalau tungak ini ndang renek, jeneng ini salah tompok. Ini diurip ya di bunga ini, jeneng ini ya seng api, seng beneh, kata lo, oke. Okay? Jajal ini seng omai, rombongan, seng timawan, bau. Magetan, lumajang, lumajang ini kona toh, etan kona. Nanti. Sing Semeru ndi Semeru. Heeh, nah, jaja perwakilan sik Semeru. Perwakilane perwakilan. Semeru pirang bis? Semeru sing rondo enek ora iki? Endi sing rondo? Eh, nek rondo aja ngaku rondo lho. Bojone baret kok ngomah Eh, sing rondo ndi? Semeru rondo, bojone gak enek njenengan. Bujunya wonten tapi buatan di bandani. Yowes iki ya iki ya, kudung hijau iki jajal. Iki rodo unik iki biye tau iki. Orang rondo aku rondo lho, bahaya. Beh, jauh sampe di bujung ini. Lemes. Jini kan ya, semeru wiyo mai. Dini. Hmm. Jogja, yujuk saja. Aku serah kena dihapusi wiyo masalah Jogja wi. Berdiri mawon mak. Keringgi. Oh, keringinan saya, gengser bayi ayah yang goreng Salam, assalamualaikum, assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam, Namanya Naisin Bu Bukamilah Duki Lumajang. Tempe, oh tempe, tempe karo Gunung Semeru. Ngesore, ya, Ngesore. Ngesore, naik meledak, ngesek, kena disek, loh. Mige dipepet nih, mige. Jadi naik meledak, ya, kena disek iya ini lurus bos. Karo gunung? Semeru. Wah, oh, cowok pol pirang kilo wih? Duka, buat ngertos kilo aneh gue loh. Ya, aku tukang rumah timbangan. <laughs> Saat kilo muncul pirang on apa wih yang loh. Bu Kamila, okay. yang beriki ayah sini. rombongan bis, Pak. Pak siapa so, jenis ini? Pak Muhammad. Pak Muhammad, yang keturunan Madura. Nge. Oh lah ya, Madura ini pundi? Tempe gue loh. Keturunan. Madura ini lumajang, tempe oh, keturunan oh. Madura. Mbok di senian Madura. Wah oh, ngoten. Uh, Bu Kamila, ke sini berapa bis? Satu, isi 60 orang. Poh. Bekwi berarti. Nge. Kok semuanya pengen berangkat ke sini kenapa itu? An, golek ganjaran, Gus. Oh. Nge ngerti enak info ganjaran ini ya? Oke. Siap, cocok. gratis kok. Apa karena gratis kuih bisa jalan-jalan ini? Salah gratis kok, ganjaran melebus warga terus ini. Berarti ini ketemu GUS Dam pertama kali ini? Oke. Okay. Sebelumnya belum pernah? Belum pernah, kan kalau mungkin di kenang-kenangan gue sudah oh. Kersane buatan lali. Hmm. Pinter mau pedul gue ini. Pinter tenan. Okay. Jenengan, ini... Saat jaringnya buatan ngertos kula berarti, gak kenal? hari gue loh. Kok jalan tiktokan. Kalo so iman nih kok, gue waduh, saking aku duit duit merono aku ngerti gue loh. Uh, pengen, Oke. pengen rusak ima. Kalau jenengan, jenengan ah. kan tiap hari teng. -tiktok. Niki perasaan nih soru wangi langsung biang ini. Gini. Aduh, lo nopo ngeten bahagia, Aku loh badannya dia kenang kenangan gue Bangga kenang-kenangan nih, yo. Saya tak sih takoni, saya. Saya, saya, jenengan wau tak takoni, jadi ini Rondo pijun ini ngadi? Anu, teng Malaysia. Terus? Kan kulot 27 tahun. Kawin. Terasi payah belanja ini kulot. Eh? Payah terus ini belanja ini kulot. Kesel? terus ini. Belanja ini itu terus ini. Jadi gak tau dibelanja ini? Dua tahun bebotan dibelanja ini. Ah lah ya panjen repot kalau paling. Nge. Langu-langu ngaku rondo yang mesak ini toh. rondo separuh menawi. Hahaha. <tuh> Allah Karim, pulang nyun ngapura Gusti, Gusti. Buka Mila, saya tau peh, aku terkau. Iki delok loh, bu Juni Jenengan, neng Malaysia. Tuh kok buatan sama rap gue loh. Gak tau ngubungi. Buatan lu kan. Neng omah kalian sinten Jenengan. Ya mbak An, juga aku mondok saya ngalit. Di Wimple? Oke. Mm, beh, rondo separuh apa bahaya wi? Bahaya tak Gus. Emang boleh. Kok

Aku seneng gara saudara Kamila ini. Eh, Bu Kamila, aduh, okay. aduh. Engkau bisa mulai supirin dhewe ya loh. Oke. Okay. Nah, rondol separuh, rondol separuh. Budra kancane. Toko apa niku Ibu? Ngedep apa? Toko apa? Toko apa ini? Toko obat ini, Obat apa ini? Obat ini, Ibu. Walang, ular, itu ini, Ibu. pertanian. Oke. Okay. alhamdulillah. berarti duitnya akeh niki. Mboten, Gus. Hae. Gen ra gen oleh duwit pinter iki. Tenan lho. Eh, wis DPR iso budrek nggih rakyat ngene utang, Gus. iya iya, daripada kok genane utang ning die mumet aku. Iki e ana Amina kek uh, karo catering eh. Apa? Wo wow, iki, wo Wiwi. Iki untuk kenang-kenangan niki. Disangoni ora? Nggih. Nah, nek saged, Gus. Ni kula kersane kula masih mboten dibelanjani mboten napa-napa. Ireng-ireng teng niku napa niku? Serban to? Ah, Cek. Kula Cek mboten sumpek ngoten Eh, masih taam ngoten, Mas. nek liyane meri kuwi Loh, liyane kan wonten sing bareng sedoyo kula oh, kan mboten oh. wonten. Iki janda separo iki lho. Ah. Putra kancane DPRD Bapak Andi Widodo. DPRD Bapak Haji, Haji Sunarto, baru B eh, DBN Jaringan, Pak Haji sudah Yusudako, weh sak Jigok ne, tau kompok ne gini. Gitu, Jigok ne, kaih Imiro pene ae? Nopo jenengan, weh kena gaya amal kesuk. Weh mm -hmm. deh, pinter tenan mm -hmm. ini. Jare leh amal api gus. Weh ah, deh, tenan iya kan. Pujune paling yo mumet isane ra dibelanjakne mumet no. Pinter yram, oh Be, medunten, medunten. Se, kita, duduk ya ram oh ya an iki. Beh medundan mong godutan. Sik iki tak dudut ne. Ya jalak dudut ning ngawut sik wong-wong iki. Bleng bleng bleng. Kaya oh, cekake. Moga tapi engko nek ak akeh meri. Tapi yo separuh, separo kudu rada akeh. Ndak apa-apa, Gus. Ana masjid nek kono dereng Eh, malah golek-golekne pinter men tho iki jane golek dhuwit. loro, telu, papat, limo, enam, pitu, walu, songo, Sangat songo, songo seket. Dati jangke semen. anakku ]ak Oh terima kasih Iya. Yeah. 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 demeng. Eh, sak juta ini. Gus. Di rasa meri, gelemnya jadi rondo separuh. Kan gah toh, aku gah ya an. Niku Gus. Apa ne? Ireng-irengnya cendak susah aku Gus. Ireng-ireng. Sementara susah sih se eh. Loh. Ojo oh, Gus. Alhamdulillah kopi uh -huh. enak eram. Loh. Pun ngoten maon. Pancasila sih di syarat untuk 1 juta. Oh, yo. Pancasila. Yo. Satu. Duh keliru ya apa Keliru dilongi. Ketuhanan yang Maha Esa. Gid. Dua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Kalau SD, Gus. Oke, tamat SD. SD, toh. Selesai. Berarti lia lia ini bikin tamat SD ya. Penting apa Pancasila. Pun ngantin ya, Mak Kamila. Oke, maternuan ya, Gus. Oke, salamin yang bujuni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Terima Oke, rombongan yang lain coba dari mana? Sing bis liane pundi toh, Pak Ulia? Ini mang lumajang wis. Lamongan pundi? Lamongan dulu. Lamongan di mana? Lamongan yang mana? Uh Sing di? Apa Abang ini masih? Krabi Abang, Lamongan sih. Hmm. Moga-moga ini ora duduk separuh ya. Weh, uang is. Oh, bercah cilik barang, tenang. Yo, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Mas? Namanya Heri Gus. Mas Heri, rumahnya? Dari Lamongan. Dari Lamongan, berapa bis? Satu elep. Oh, satu elep. Berarti orang berapa? Dua puluh? Kira-kira 16 Gus. Kira-kira 16. Ini pertama Jee. kali berarti ngaji sama Gus Ikdam ini ya? Iya pertama kali. Alhamdulillah. Mas Heri ya? Iya. Mas Heri sudah punya istri? Sambun Gus. Anaknya berapa Mas Heri? Kali. Anaknya kali. Usahanya apa Vivi? Boceng Gus. Kenapa? Pulau Wau nggih diajak sederek. Diajak se sederet? nge, pulau Kulau ini usahanya ini Wifi. Kenapa? Polisi. Wifi. Wewiwi oh, okay. juga. Oh, berarti saingan karo kene. Bola, oh bola. Oh, jaringannya dari sini. Nggih, Gus. Oh, nggih, okay. alhamdulillah. Eh uh, Aku rong tau ya ngaji ning Lamongan ya. Kula kok grogi, Gus. Halo? kok kula kok grogi, Gus. Mboten, saya belum pernah ya ngaji di <laughs> lamungan okay, ya, belum okay. ya? Oh, belum, <laughs> belum, belum, belum pernah, belum pernah. Grogi. Jangan <gulung> ya ada selawatan yang hafal enggak. Nek hafal kok tiga isangu. Sholawatan nopo sing hafal. Sholat nariyah, tibil kulub. Sholawat fatih. Sholawat nariyah. Yo, jajal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli sholatan kamilah. Salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin Nabiul Umiyyi wa ala alihi wa sallam. Loh, loh, Grogi, gus. <gulung> metu Krogi, kros, kros. metu ko, ko? <gulung> kok koridor. Kok arep ning mang. Kepar neng kunut imang. Enggak punten neng kus grogi kus. Okay. rasa kelas keras santai. Allahumma sholli sholatan, ya. Allahumma sholli sholatan kamilah. Wa sholli salaman kaman ala sayyidina Muhammadin nabiyil umiyyi. Uh, Allahumma sholli. Oh, nantai oh, oh, nyak. Wes rawa nih. Allahumma, Allahumma sholli sholatan. Kamilah <laughs> tahu salim salaman. amanal sayidina muhammadin radhi tanhalu bil uqdu wa tanfariju bil qurubu wa bil khawaici wa tunalu bi wa khusnul khawatimi wa yustaskal ghamamu di wadihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lam hati wa nafasin wa nafasin bi'adati Kul lumila. lima lumilak. Ini pun hafal, lima ngatus ewi ya. Aduh, yeah. orang-orang, orang-orang, Aduh, kemang ngabat lo, orang dikayani Bu Juni ya. Yunggoku sanjangi satu juta. <laughs> oh, ini nyanyiwun anak-anak ini kan. Si lorok, teluk, papat, lima, lima ngatus. Terus ini untuk hediyah Nggih nggih bojo, bojone njenengan Tengria to? Nggih, okay, matur suwun Gus. Nggih. Okay. Bojone dikayani lho ya. Nggih, okay, Gus. Mm Heeh, -hmm. kok nek dikayani Sneni Bu Kamilah lho. <laughs> <laughs> Alhamdulillah. Tasik grogi kula Gus. Cek grogi. Okay. Oh ya wis grogi terus <laughs> eh. Enek Bapak iki ki rada anteng iki bapak e sing mboten ndamel kowe piyah niku Pak. Purun nggih nyekel mic nggih niku, niku Jopi. Nggih. Yen berdiri Pak nyun sewu Pak. Pun jangan tutup salam Mas Heri. Bapak ini Niki Wah, sarungnya mobil ngobrol woi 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 Pak. woi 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 Awas, melorot, Pak. duh, g, woi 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 lunglungan, woi g, woi woi Berdiri, woi Tolong berdiri. woi oleh sanggup, woi Penasaran woi Assalamu'alaikum, Pak Bos. Wongnya datang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine Sintan. Kaji Yanto Nasrun. Pak Kadianto dalamnya ibu nti. Tang Rejo. Wow, Oke. Umurnya Sintan Pak Yanto. Umurnya tiga tujuh puluh tiga. Wah luar biasa. Oke. Duduk di situ berangkat jam berapa Pak Yanto Pak Ji? Tukul lima. Sotet wau. Boleh masuk, Pak Ngaji, jenangan pengawasan Pulau Bengkinton, anu dua puluh lima hari, senang perasaannya pripun, melok ngaji kusik jam. Weh, bon, ayo muni muni. woi, woi, Pak woi, Oh, woi, woi, woi,

Pak Haji, ya, apal Pancasila Islam betul Pak Haji? Apal Islam? Rukun Islam? Rukun Islam lima. Rukun Iman? Rukun lima, anak. Anam. An an, an Anam. <lipun> Pancasila abal. Oh, ga oh, oh, ga. oh, gak bisa. Oh, gak bisa. ya, sekolah aku lah bolos. Soalnya gak kuat bayar. Gila. Eh? Gak bayar. Pilihan Pilihanku cocok teman. <lipun> Ora iso ta wenang ya iki lho. Ora kok aku kuwi bingung nek wowo pan ngono ta. Rukun iman, oh oke, 6. Rukun Islam 5. Pancasila, oh enggak bisa. Iya, iki ya, eh. iki kelas pajak iki duwe karyawan ngene apa Pak Uliyan duwe karyawan ngene. Pusing tenan. Pusing tenan. Nyapa kandang ngono kok aman. Oh ya enggak aman iya ta. Oh kita yang jaga iya ta. Bipinnya nyapok, raiso sinyalnya angel. Wow, ya enggak bisa. <guluh> ya cocok nih Pak Haji. Alhamdulillah. Garwannya tasik. Pun tinggal. Tenggriyo kali Sinten. Di Ambaan. Di Mas Kulo, Mas Bung, neng, Kulo IP. Mau ngeluru tak nih Oma? Nggak. Ngapun ten, damelin apa? Kulo. Weh, barang-barang sedingan nih Barang tidak lakon nih Pak Haji. Nopo mawon, ngadang Pak Haji. Remong Remong ya betul? Ya, remong, remong lu dulu ke Jawa Tengah itu. Ya. Haruki, remong. Karaoke, remong. Kasih sudah. Karaoke itu putih no, Pak Haji? Itu pasar. Tapi tenang nih, saya itu. Di rumah memang sendirian. Oh. Wow. Tenggriop, iya mbak anjing dengan. Oke. Kalau dibalik kebahagiaannya juga penuh dengan perjuangan yang luar biasa. weh luar biasa alhamdulillah dalu niki jenengan angsal saking dewan saking Pak Jipe iki Pak Ulia saking kanca konco niki wau angsal arto 2 juta alhamdulillah amin Pak Ul beki ka Pak Ulia jeneng atur kalih Pak Dewan-dewan dungane -Dewan, lancar nggih nggih Mbah mengke angsal arto 2 juta damel nopo Njantin. alah Bangan iki sik bingung gula. Wah, iki lho, wong iki nek konah ah nrimo penek. Nek dhewe juta wis posisi kemlelet. Ya ora? Mula bingung iki lho, krana wong 2 juta dipikir tenan. Bingung, engko dinggo apa? Makmak iki wis langsung utenge skincare, kudung. I rukuh sing enak rendone. Ya ora? Oh, Ondrok sing jaitane full. Oh piye ya ora? Kira wong ya ora nek sederhana, masyaallah. Jenengan makci jujur, Pakci. hiburan ini jenengan apa nek Mumet nama apa hiburan ini? Mumet. <tuk> Ngeluh mumet. Lagi, hiburan ini apa nek mumet? <tuk> hiburan ini apa? Ya, nyanyi. Ya, jaja se si, se, se Nyanyi ini apa? Aku iso ditambahi. Nyanyi ini. Mantan, mantan siap baru mawon. Eh? Mantan baru. Oh, peng penganten baru. Ya, aku gini bantu. Nek hadroh iso, aku gini iso. Yo, pengantin baru yeah. nyun saya Mbak um, Aji nggih, ngapunten to, ngapunten sak jeringe monggo. Ansabun manten baru kesel sing riwang. manten baru kesel sing riwang. <laughs> Ayo terus terus terus, api ini aku cocok iki. Iki lagu anyar iki, yo. As, an... An sabun manten bar Keseng rewang An sabun ajibola An sabun -si An sibun -sa -si pola Keseng rewang <laughs> <laughs> Dunia dunia eh hey, pilihan ku eh. Piye kurang kondang piye? Kondang piye? Krana niku yu. wae nyanyi ya angel lho iki masane ae dhewe penyanyi ngene iki larang he. Apa hah lah diundang iki? gelem bagian muni kesel sing rewang. Wong <guruh> <Uangnya> e teko. <guruh> teko. <guruh> sing kesel rewang teko ya. Alhamdulillah seneng nggih. Pun ditambahi 2 juta setengah. Nah, pun Jenengan pokoke ikut bahagia, sehat panjang umur. Nggih. Amin. Nggih. Ji loro, telu, papat, lima, enam, pitu, walu, songo, sepuluh. Ji loro, telu, papat, lima, enam, pitu, walu, songo, sepuluh. Ji ah, loro, telu, papat, lima. Kesel sing ngitung. Ah, ah. Eh sebagian nggih Pak Pakci nggih. Uh, nggih. Ha teng griya dhewe wis liyane ora usah meri ning omah Pakci dhewe. Bojone pun Sido. Putrane teng mriki. Rewang. Malaysia. Oh tak kira rewang. <laughs> eh uh, ya Allah. Oh, Nyen pokoke seneng terus nate hubungan ale putrane video call nggih. Uh, putrane pinten Pakci? Setunggal tapi gawan setri. Akhire kalian Kalikula mbede gada. Ya, berarti ini jadi gameplay, kalian Wah, luar biasa. Tambah lima ratus, ciloro, telu, papat, limo. Wah, telung juta. Ngamen malam hari ini karena lagunya terbaik. Telung juta. Kesel teluh, teluh, Sesuai aku teluh, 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 Baru kesel Seng Rewang. Hahaha. <laughs> Kinanyel mantan iya toh. Oh mantan nanyaran, iya kena guyon, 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 guyon. Seng Rewang apek kobel-kobel. Pun, bon, jenengan langsorin, betul-betul Pak Aji? Ini <laughs> sulih kok. Setirahat, pokoknya muka-muka panjang umur, jenengan. Ini ku duwiti wong-wong, ini ku seneh duwit Salam, Pak Aji, ghe? Alhamdulillah. Pun sewu Pak Bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nggih, miki diparingne mriki. Doa, doa sul. Oh, nggih, aja mesakne nangis sing go sapa iki Pak. Pak. Nggih. Naso apa, Pak, sewu? Nggih. Nggih, miki dibalekne mriku, Mas sing nom-nom nyu tulung. Pun bon, dibenakne sarunge. Wah, duwite morat-marit. Eh, eh, hey, hey, lorot ning kene. Aduh. Aduh, lho, lho, Hai ah. aduh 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 ah tidak ula lah kesel sing nyawang enek ula gondrong ning pengajian tawang rejo tolong hehe buka milai seorang kuat tinggo. Ulo gondrong. Rombongan mentine ya. Eh. Magetan ada. Sik magetan sik Mana magetan? Mana magetan? Ini magetan ini. Coba ini baju hitam ini, ibu ini. Magetan magetan berdiri. Ini ini. Kesel sing rewang. Akhirnya endingnya kesel sing nyawang. Kaget tuh mari kayak duit telung juta enek ulo gondrong. Iya tuh Pak Ulya enek resik-resik loh. Orang tenang anak narpa acara iso enek ulo gondrong. Masya Allah, kobra berbulu domba. <tuh> Duh, horor pengajian tawang rejo. Ngeri, spiral, spiral. Ayo. Monggo bu, ibu emang gak nutupi meripat ya. Eh. Gaya nih, weh Nek nah, Mbah Kaji kok ya jos. Nah. <tik> Assalamualaikum Gus. <tik> Waalaikumsalam. Nama ini Pipin. Dalam ini pun Pipin? Magetan. Magetan. Uh, pirang bis, Magetan. Tiga bis. Oh. Uh. Empat. Malan. Kesel sih nyumpir. <tik> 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 Di, Ada bosnya. Eh? Ada bosnya. Wah oh, ada bosnya. Ada. Bu, jenengan uh, di rumah sendiri? Iya. Yeah. Loh, lah kok iso? Suami sudah meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pun nikah male? Belum. Belum. Nah, ini sinten bojone? Nanang Kusiawan. Damel almarhum Pak Nanang. Allahumma gfir warhamhu wa afi wa fu anhu. Lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin alamin ar arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin putrane pinten bu bu sapa temang lali pipin bu pipin putrane 2 2 sing barep umur uh, umur 11 tahun ragil 5 tahun oh 5 tahun lha ditinggal bapaknya umur piro 2 tahun Ah, kalau lah, tak Sing cilik umur rong tahun ditinggal bapak Ini eh, Niku jalan nomor satu. Cewek semua. Masya Allah. Wei <tuh> tak jotos tenan wei gue. Iki abot masamu nah to eh. Apa nih Pak Kapolsek? Eh berat loh ini. Berat iki masamu. Oh. Ya Allah, kemang tapi Pak Kaji kemang yuk bahagia loh. Pak Kaji kemang yuk berat loh Pak. Neng posisi ini kono eh. Aduh, cik isai ita itu aduh konconi Pak Beki. kegane gedhe pok panake dhewe. Lah iki lebeh ya Allah. Dadi umur 2 taun ditinggal bapak e. Eh, Sakite niku Pak Nanang ini? Usus buntu. Ya Allah. Kowe ngerti usus buntu kok kowe. Kowe ususmu dedel lak tos. <tuh> eh, ya Allah usus buntu. Lah sing mbarep umur piro mang? 11 taun. pas ditinggal bapak e ki rung balek kabeh ki. Belum. Ya no bu nyen siap ya. Berapa tahun yang lalu? 3 ya? 3 tahun yang lalu. Berarti kita sewone. Sudah kemarin. Sudah kemarin wis sewonan. Yeah. Hmm. Ya Allah, Tenggriya berarti karo anake loro. Saiki ngragati bocah loro. Yeah. Nyambut damle napa no, Bu? Kula jualan online sama ikut ini apa? Wivi. Oh, Wivi. Online yeah. napa? No, baju. Baju, semua praboten juga. Sae, sae. Muga-muga nggih terus kuat, Bu. Mungkin-mungkin lari-lari, Sinten nam ini putrane, -sinten. Sinten kali Sinten. Elvina kali Silvania. Mugi-mugi jadi lari kang solihah. Amin. So iya kebener nih gitu. Amin. Nah, uh. oh, nek rabi mugi-mugi. Wah oh, untuk tambah ini tambahi Pak Dewan saya bu, ini tak di kok nih duit Pak Cibek ini mah ha, gak kebok kok Ian. Iki ya apa tiga Pak? Liane rausah Mary, Liane rausah Mary tenan, rausah Mary, rausah Mary. iki duwe wong-wong rono ya Pak Dewan akeh juragan-juragan akeh denan berarti pula barang didol. Yeah. Kalau ada yang pesan gitu saya ambil. Pesan baju. Iya. Terus apa ya usaha apa neh penake? Iku iki. Kuwi lho Bu, dodola sarung kula niku lho. Lho, niku lumayan nih kumengke. Sampun Gus kula. Lumayan karena harganya kula ken nekan, intinya reseller iki nyambut gawe, bocah-bocah iki gen kerjong, Biasanya itu. saya jual 120 ribu Gus. Wih, hmm. kuwi bio kulake wis semono. No. Kulake niku Bu, paling Ui, kuala kulake eh, paling saya asli dapatnya saya jualnya seratus ribu. Oh, itu asli kui. itu yang kawe aja. Sing gusik dam series, jangan yang ikut yang kawe, Yang kusik dam series. Tentulah, mungkin hubungi Jauh nomori caca, kan kayak kak yoga itu. Oh iya. Mungkin. Mungkin insya Allah. Terus nopo, maleh. Engkau tak boleh info lah. Ini tak modalipatang juta aja kan. Alhamdulillah. Oke. Lian yang rasamari. Abad-abad. Anaknya. Nyun sewa. Putra ini ini jelasnya hatimu ibu. Orang balik, karo kok. Lorong karo. Gek bujuan ada iyo. Urep menggumkui panjang umur. Patang juta. Ayo, apa ngomong hitung tok ya? Lah iyo. cacai kayak penggayan itu itu Pak Beki ini yakin kangge barokah ki imang Pak Dewan yang nambahi Pak Andi Mang menambahi yuk sekali biye maksudnya oh buat lagi film sekali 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 deh kue kue cuma Erinan terus terus si Erinan no. Pak Beki imang gak nih duit cak Kok iya pas, gimana rata-rata kone do iya? Uh -uh, pas. Wa iya, tak iya ke Pak Andi, Ji, Loro, Telu, Bapak, Terima, Enam, Pituh, Wolu, Songo, Sepuluh. Gara-gara gini -gara aku malah pinter ngitung duit. Senajan du -du duitku dewe. Aku tak ngewangi. Duitku enak ora iya. Wah, iya di jebak iya kan kata Caca. Ini duitku rakangi, Iman-iman. Kesel sing ngitung. Ji, Loro, Telu, Tapi di damel nyambut damel loh bu, gini. baru nggak duit nih, tak tungani bisa nih. Amin. Si, loro, telu, papat. Mo, iya ngitung lah iso ya Gak, aku rapi percaya. Iya, gua bisa patang juta. Yo, patang juta setengah. Nyambut gaye, tambah suge. Matur suwun gus, mungkin mici betah. Oh, ini ada bingkisan, pengen gua cetuk uji dengan nek, jangan tambah suge. Oke, yang naria ras, sholat nariah sing diwocok mas Heri wau loh. Okay. Bar sholat wocok ping sekolah, istiqomah, suge. Okay. Muka -muka, Amin Oke, berkah Anak sing, muka, muka anak mulia. Terus di gudok, wong-wong hidung belang aja gelem rondo bahaya loh. Ah. Ya. Okay, Ake sing gudok jenengan. Bener pura. Lo bener pura, muni, dang, bener pura. Okay. Lah domong, yuk. Dewi infonya kok pusat, A1. Hmm? sisane. Right? Uh, yes. okay. okay. like Wah, ya. Wes cah cilik-cilik genah nesu, nggih. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyi. Sik sik, sing ning sor kono gen genadil kono, Mas Mas Andi. Oke, selae emosi. Wah. Lah sing mbuweng kok sor gedang iki lho, ngadheka. Lha ya. Lha ya ngadheka. Lah wiwi, heeh. Ngan rombongan juga. Kok mau enak ngaji iki, Mang ya? Ke rene dibaturi bolo-bolo iki. Weh, lha enek sing munggah ning barang ati-ati lho, Le. Lho, ngene iki Pak Nurhadi, waduh, iki dhuwit kaya udian, no, Tapi ngene iki tenang, aja oh, meri liyane. Iki enek pelajaran hidup. Koyo Pak, kaji sapa Mang? Nasrun. Koyo Pak sinten iki? Ibu ngeten iki. Kata pelajaran iki wae wow. buka Mila Rondo Sparo. ngaji lho masamu. Kok pertanyaan-pertanyaan iki ngaji lha belajar kesabaran ya ora. Lah nggih. Muga-muga njenengan sehat sedaya sing hadir. Mas, pun bon? Mic, halo. Salam. Salam. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine Sintan. Ahmad Afiq Yatul Fahmi. Ahmad rumahnya mana Ahmad? Pakel. Pakel ngantru. Eh. Kali rumahnya Pak Ganden. Kulone, Kulon Gapuro. Oh Kulon Gapuro. Ahmad kesini sama siapa Ahmad? Rombongan, konco-konco. Boleh. Umur pinten Ahmad sampean? 12. 12. Tunggalnya pinten sak keluarga? Kali. Kali. Mbak apa adik? Mas. Hmm. Mas, terus uh, berarti kelas pintar mas Samen? Kelas 6. Hmm. Tenggriok kali bapak ibu karo siapa? Mbah. Loh kok karo mbah, bapak ibu ini neng, di? Neng Oma. Oh berarti karo mbah, karo bapak ibu, terus karo mas, niku. Ngi. Niku mau numpak apa ini mat? Ini beda. Ini beda. Berarti cah nom nom tok. Nggih. Napa no kok semangat mriki? Cedhek. Wah oh, mumpung cedhek. Ga ngaji berarti? Ngaji. Oh nggih, okay. aja sampe pengajian pengajiane Gus Idjam terus ora ngaji lho okay? nggih. Nggih. Penting ngajine ning ni dunia daripada majlisan ngeten iki nggih. Okay? Deling-eling, pokok nek wayah dunia, wayah dunia, dunia, ngoten okay? malah melok rutinan ning pondok barang nggih, okay? mboten kirang pas monggo okay? nggih. Dunia dunia pokok kula umumnya, nggih. Okay? nek wayah rutinan pondok aja sampe malah bubar rutinan. Engko madrasah-madrasah suwi-suwi sepi. Sing penting niku madrasah niku. Nek rutinaning ni pondok iki nggih wong tuwek-tuwek niki sepuh-sepuh, nggih. Ngaten nggih. Nggih. Rukun Islam enten pinten? 5. Napa mawon? Katat. Salat, zakat, poso, haji. Yakin? Yakin. Saura enek. Oh iya wesh, itu biasa ini kan keren, sahajat, sholat, zakat, poso, sahur, keren itu kan anak-anak itu, kondang. Jadi yes, semangat, uh, Cah Pinten mau KB? Aduh kok ngacung KB? Oh Raffi Romang. Rolas. Rolas, Rolas ini pakai Rp2.400.000 caranya ngedum ya. jak akeh bayang kok malan iki Pak Nur Hadi barang iki. Ji loro, telu, papat, hae papat. Papate wis cah cilik-cilik terus nek Damel Ahmad niki iki sing 400 iki ya Mat. Nggih, engko muleh ati-ati ya. Mulih dhisik gak popo. Iki sampeyan entuk iki, ka WiFi Zikkinet ya, pun. Ini saya wak beki. Terus iki sing sewepuh ngono urung iki ya. Wes. Ah -ah. Madiun mana Madiun? Madiun, Pak. Wes, miki jalukan ses solawatan sik yo. Wali Songo penasep Kanjeng Nabi. Yo, Wali Songo didelok sik solawatane semangat apa ora. Yo. Wes ngene aku sik sing solawatan. Piye wani Mas Badul apa piye? Dube menedel karo modal. Pek manut, Bu. Ngumpul kosong. Ge manut. Ji keso sing rewang. Ya kono selawatan aku tak bagianmu ni Kesel sing rewang. <laughs> Assalamualaikum Muhammad Sunan Resi Ibrahim Sunan ini padang, pikiran ini padang, umure Barokah Dawo ibnu ibn atau ilasakan dari wonten kitab hikam. Wa hayatihi. Tondo tondone uripe ati, Tanda tandanya hidupnya hati itu apa? Yang pertama adalah husnuka. Alama fataka minat toah. Alama fataka minat toah. Ketika seseorang itu tadi susah utawa sedih, nalikane kehilangan kesempatan untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Contohnya, semisal biasanya rutin malam seloso, dilalah malam seloso iki pas enek udur, enek hambatan, akhirnya raiso hadir. Iki malah susah, biasanya jamaah moro-moro, pas awak era penak, malah raiso jamaah getun getun nalikane kelangan kesempatan nglakoni keto atan nih iso kok. bantu wong sing gak duwe lan dilalah iki kok pas enek hambatan gak iso kok. lah iki getun biasane iso nulung wong enek wong kesusahan tapi kok gak iso nulung lah niki duwe rasa getun lah niki tandane ati sing urip lah tapi alhamdulillah dalu kuat lah. hati-hati yang hidup Aidin duit dulur-dulur dewan, -dulur kados Pak Nur Hati, Pak Andi, kados Pak Sinten Wau. Rapal aku. Pak Haji Sunarto, wonten Pak Haji Beki pengusaha, wonten Pak Ulia Sohibul Hajat ya pengusaha pisan urip kabeh. onok sing kesusahan, onok sing ning omah dewi karo keluargane, onok sing janda separo enek sing janda tenanan ngopeni dua yatim luar biasa hidup sampai anak sing sudah kok sampai kok niku bahkan bagi kulo sing urep urep niku hati ini, gimana beliau beliau ngotot nih sing gada gada kau kulo niku rong urep nemen nemen nah, beliau beliau langsung del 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 sesuai janji nih pun Allah wa ma'an faktu min sayin fahuwa yuhlifu. apapun yang kamu sudah kohkan apapun yang kamu infakkan, fahuwa yuh maka akan diganti oleh Allah dengan yang lebih baik yang lebih istimewa. Sing ganti langsung pu, pusat. Mulakno tondo sing nomor siji nek ati panjen pancen urip, dia akan sedih, akan susah kehilangan kesempatan melakukan ketaatan. Biasane nglakoni ketaatan apa? opo, kuwi kok bar kuwi. Kehilangan kesempatan. lagi iki rasane susah ning atine panjenengan. Tapi nek jenengan kok enek ketaatan yang Gusti Allah barno orang nglakoni bangga-banggae. Alah aku wis ora ngaji-ngajinan rasalat salat-salatan ora poso posonan Ramadan poso ya bien wayah kanjani jumatan kini ranyang ra jumatan jumatan Jum rite lagi hati ini edw ini cek mati tapi kok edw raso getun keturun jumatan baru getun aduh raiso jumatan malah iso suatu sholat duhur biasa weh getun lah niki niki ati urip ngoten niku sing nomor kalih wanat muka alama faalta minaz zalat Sing nomor loro, wong wimang getun, menyesal dan pertobat ketika melakukan kesalahan. Tahu getak bojone, bojone longso. Pas getake kayak tenanan, tapi ya Allah, iki mang aku kok kok bablasen. Getun. Akhirnya yo gelem njaluk ngapu, ngapura. Tas nglakoni maksiat. Pas nglakoni kayak bangga ning ati. Mari kuwi getun. Nah, ini kita doni hati sih Tapi kok maring lakoni maksiat baru malah bangga ceritanya kancane. Buah, iya aku ingin ini, aku ingin ini, aku ingin ini. Aku ingin mendem rong tengki Aku ki jajali tangga tanggaku. Aku ki wis ingin ini. Kena rondo separo tak eksekusi. Aku ingin ini, Kok malah maksiat bangga? Waduh, ini hatinya bahaya. Tidak hanya sakit, bisa-bisa hatinya mati. Tapi nek wong kuwi kok jek rasa getun kemaksiatan, insya Allah itu pertanda bahwasanya hatinya hi, hidup. Dan ketika hati seseorang hidup, maka secara otomatis dia itu akan berpotensi mendapatkan rahmatnya oh, Allah. Allah. Sing nomor telu. Nopo tondone ati sing urip senang melakukan ketaatan iso sedekah bunga Alhamdulillah iso sudah kok isong ibadah bunga Alhamdulillah wong nyeneng nawang tangerjong nenek-nenek pengajian nenek-nenek So seneng isong ngetok zakat Alhamdulillah iso nulung wong Alhamdulillah seneng so, melakukan ketaatan jangan sampai kita itu kecewa pernah melakukan ketaatan ya Allah aku jamaah kok gak suge suge aku ngaji kok gak suge suge orang gandeng ngaji jamaah orang ganteng harus suge Jamaah ngaji niku kewaji, kewajiban, ora oh, kudu ngenteni su, sugih. So, sedekah pun niku ya ora kudu malah justru yang sing paling wajib sedekahi so, ini ra wong ra duwe. Lho so, sedekah napa? Minimal tenaga, minimal dukungan, minimal sak minimal-minimale ning masjid seminggu pisan 1000, 2000 nyemplungi kotak infak. Lho justru dengan istiqomahnya itu tersebut Lune sedak kon niku nek, nek basa nyogok Gusti Allah. Gitu? Lah akhire krana jenengan gelem nyogok Gusti Allah, yo ndang didukne karo Gusti, Gusti Allah. Mulane jenengan nggih belajar dadi wong sing loman. Ora usah ngenteni, aku sedak kon ngenteni Pak Ulia, lho juragan dadi juragan Wiwi ngenteni Pak Ajib Beki, ngenteni Pak Andi, Pak Nurhadi. Wi yo wis malah kesuwen ngenteni koyo Pak Sunarto. Wei, Mah iki kapan pesugine ora sida sugih. Moga-moga ae dhewe kabeh niki atine jek urip kabeh. Ati niku penting, bahkan dawuh pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala wa inna fil jasad mudhatan." Di dalam tubuh kita itu jenengan kudu ngerti kabeh. onok segumpal daging sing penting banget. Segumpal daging sing penting niku ana apa? Idza sholahat sholahal jasad kulluhu. Nalikane segumpal daging niku kok konslet seluruh tubuhnya kulluhu ini akan konslet semua. Wa idha fasadat fasadal jasad kuluhu. Nalikane segumpal daging ni waw. Api idha sulahat sulahal jasad kuluhu. Nek api, awak ini ku api. Nek elek fasadat fasadal jasad kuluhu. Nek elek, elek kabeh sa awak. Eh wahiyya al kolbu. Segumpal jasad tersebut adalah ha. Hati, mulak nawang tawang rejo, wang magetan, wang medion, sing tu gini, wau sedoyo, nek atine pas ora penak, nyapo-nyapo ya penak Pak Kaji sapa? Nasrun iki mak nek atine penak. Wong sing ngrungokne suarane jibeg tapi dhek e happy. Wong atine penak kok. Penak ya baru sing rewang lempoh. Sing rewang lempoh. Sing ngrungokne iki jibak, tapi atine penak. Ati pena. Bunga. wang nyawang kaya kula nyawang Pak Kaji Nasr Nasrun. <tuh> ya Allah piye nek nglakoni. Putrane mboten enten, mboten teng griya. Hidupe kalih tiyang kalih sadarane tok sak omah. Hiburane ya wis nyanyi kadang ning nyanyine maksude inggih netizen salah paham, maksude nyanyi-nyanyi ngamen. Mari kuwi ning pasar gambar. Awake dhewe iki lho sing kecukupan ngono iki lho. Kadang apa nalar gak nutut piye, sing masak nengku sapa, mangane sapa. Tapi Pak Nasrun arep sarunge kobol-kobol. Ya pangga bahagia. Kadang karo awake dhewe sing nyekel dhuwit, karo awake dhewe iki sing ning ndi-ndi kaya kula melekat patmal niku wae Tapi yo kadang ngene iki jenekmu jenek susahe. Krana nyapa Ati ini ide kadang ki sumpek. Tapi ini kaya Pak Nasrun. Ati ini bahagia. Sing rewang lempoh. Sing rewang lempoh. Wiritan ngone moro-moro untuk duit pirang juta mang. Telung juta. Wih alhamdulillah bahagia nih. Sampai duit semono naik telung juta. Naik uang kaya ide weh. Wah wow, pikiran ini mbuh weh sing tuku tas. Sing tuku kudung. Tuku gincu rong kilo. Tuku skincare. Gino betan. Rauh itu HP, Pak Nasrun dengan sederhananya ya bilang. Kulau bingung, dereng mikir. Ya Allah, luar biasa. Panjen uang niku ku kona'ah. Uang sing istimewa ini ku sing kona'ah. Nerimo tak gusti Allah. Wa in rodiya istofahu. Dan ketika seseorang itu mampu ridho akan takdir hidupnya istofahu. Dia akan dipilih oleh Allah menjadi orang yang istimewa. Dan malam hari ini kita berkumpul dengan orang-orang yang istimewa. Onok singko semeru, janda setengah separuh tapi yo bahagia rambutnya dikei kelip kelip wes enek sing nganu niki wau ibu sapa iki mang. yo bahagia wes luar biasa luar biasa dan ternyata hasil survei membuktikan Allah subhanahu wa ta'ala tidak melihat ketampanan kita. Tidak melihat kecantikan kita. Tidak melihat kekayaan kita. Akan tetapi yang dilihat oleh Allah adalah hati kita. Inna Ta'ala layan turu ila suwarikum wala ila amwalikum Gusti Allah randelok rupane, randelok wajahe wala ila amwalikum Terus randelok bondone, randelok akai bondo Walakin yang ila kulubikum wa akma likum Akan tetapi sing didelok Gusti Allah kuimang atine wong kuimang karo ama amali mulak non jenengan pun sing dangan sing mantep pokok hati ini jenengan toto baru ini jenengan istiqomah ngelakoni kesainan insya Allah uripe api famangkana lahu qalbun sholihun barang siapa yang memiliki hati yang sholih hati yang baik hilang dari sifat iri dengki hilang dari sifat-sifat buruk qalbun sholihun tahanan azza wa jalla alih maka Allah subhanahu ta'ala secara otomatis akan menurunkan rahmatnya uripe ditoto gusti Allah dekengane pusat pun bon, mugi-mugi sedaya dekingane pusat amin Allahumma amin wis kaya wajibe iki istikomae andalane sitok soda sedekah mbok tak takoni bolak-balik ya wis kok iso sukses ngene iki napa sedekah lha terus kula niki mboten saged sedekah ora enek sing sedekahne yen jenengan apa maca waqiah bareng apa maca yasin bareng magrib apa moco... sholawat sedina sewu, malam Jumat 10000 apa opo pokoke kudu duwe keistikoman religius nah niki benang kalih kula ngene mesti nggo duwe sak ini, Pak Jip iki mesti iki mbo markas mbo ning ndi mesti nggo duwe sak gebok ngene iki aku ngentekne adang bingung ngene iki cahdros lirak-lirak muga-muga nek sing diuncalne ning mburi nah, iya toh Aku wis batin wang aku iso maca atine cah-cah kuwi. Iki mang kok mburi rong diuncali belas iki. Kok <laughs> Ula, gailo, is muni pantase, lah nek engko dileguse dhewe lah. Lah kala wis muni pantese, wetelan. Bocah wajah-wajah rupiah kok. <laughs> wis ngono kuwi ini kan ora rupiah, dhuwit kricik ya. Wis <laughs> tenang. Aku sekali kali pantese iki guse wis jejer Pak Cipik iki engko lali ngono kuwi. Pun bon, matur nggih. Niki wawang, acara dalu niki luar biasa, mugi-mugi sing di khali niki nggih bungah, masyarakat Tawangrejo niki nggih bungah. Kula bangga. Kula kinteni nek wis cedek-cedek kene -cedek iki wonge didik. Keranten napa? Tak kira apa ya wis waleh. Krana wis kadang ya enek rutinaning pondok, tibano masyaallah ra enek walehe. Muga-muga edhe terus istiqomah nggih. Nggih, wis pokoke njenengan muga-muga gayeng kabeh, sehat kabeh. Wis, muga-muga rejekine lancar kabeh. Nggo bareng-bareng istighfar nggih. Eh, bareng-bareng istighfar, maca ilaahilasih terus istighfar sholawat burdah, muga-muga atine ayem, rejekine lancar. Ngaten nggih. Oh, ditotoh. Atine digetuni kabe, duso kabeh dosa-dosane kabeh sing wis tau dilakoni ae Dewi. Muga-muga entuk maghfirah, rahmat, terus hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. illa ilas tulil